kowe? Pak. Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. Kowe pamitmu mopo? Carane arep sekolah, arep golek duit. Nah ngono kuwi dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Ya ora muni. Mejen ora. Ndi? Ada diuwek gue. Nang kene misle kok. Kono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki jegleke niki lho Pak. digenake sing misle apa? Iki ngisruh-ngisruhi ora to. Lah sing keslo ki pikiranmu kaya angger nyawang ucek nyawang kono. Nyerimpet gitu. Wis kok pangkamu pamerne to. Lah napa pupuk dawa tak pamerke. Kok lek anyang-anyangan lho, kareti kene. Ngene iki penggemare Mbak Elisa do muring-muring kae ngene. Heeh. Lolo. Tenan kowe arep ubub-ubub kowe. Niki. Kowe arep adu-adu pitik kowe. Ayo. Nyata dalem menika panjenengan lak mboten ijen to kalau wau tindak ngriki. Boten. Karo sopir to mesine. Nggih. Mula kuwi Mbak Elisa. Mbak Elisa. Heeh, Mbak Elisa diaturi minggahno sasana pagelaran. Wis lenggah ning kono mok junjung apa piye Mbak Elis? Mboten kersane jumeneng kiambak, malah dikira pesinden lempoh. Lah, kowe karo kancane padha-padha kokulone kok. Lho, apa-apa kan jujung. Lha sapa ngerti sampean karo kanca kaya seneng tetulung, ngoten. Nggih ning kersane jumeneng kiambak, wonten lho. Oke, Mbak Elisa monggo minggah wonten sasana jumeneng. Wis ning dhuwur jane. Munggah engko terus teko terop kono malah repot kok ya. Oh, kene. Kene wong ayu. Elisa harus Alonso, langsung cek. Hey! Jogete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang uncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki joget. Aku lho gatekke segaan niku apik kok. Oh ngono. Getak kaya kaget. Ngono lho. Lah kowe ora ngerti kuwi pendake lan mesti totalitas to. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah enu mesti digenduk bangkekane. Ngono mesti pas. Oh, kok sing dukulena nduleki wonten. Heeh, enek. Dadi kok ene mesti los. Mergo sing tukang anu nggawa pendulek dhewe-dhewe iki sasakisan rasaku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange, Mbak Yu Limbo. Lan sedoyo Purwarga BGM ingkang kula tresnani. Omong apa to iki? Lah kirangan. BGM. Mosok nggo BM apa, Pak? BGM. Bogem mana nih? Bogem. Bogem. BGM koyo ngono. Bogem. Nah, Nggih, Mbok. Gem. Nah. Saestu kula mrigi niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Anu ta? Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong, wis ben marem. Gerong. Dululut. Halo, piye lek ku telepon piye? Pak Rudi, tanggal samene selo rasa wong nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya ini lah fungsinya rakete kekedengen ki ngene iki. Kekadangan, Pak. Ketemu ibu. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono Mas aku. Ketularan lah. Heeh. Ketemu Bu
Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel Nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa? Apa pasugatane apa ae? Pecel. Heeh, pecel. Pecel kok pecel lho. Wah ya ditawani ka arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, iya tewel. Udah ketemu itu tewel kan itu. Iya, iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nong kok. Aku seneng sama Pak Rudi seneng sama Bu Rimini seneng karo warga Bogem seneng. Saya kira tak senengi siji iki. Lah nyapa kowe? Si Primus siji iki. Primus, Ya, bintang film Primus si Jakarta. artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film Primus. Primus. Bojone Jan Fahira. Udah, Apa? pria mong setugel. Eh, Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudune sempak wong loro iki podo digawe ireng-ireng. sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Lho kuwi mau lho, apa kuwi mau? Sempak. Sempakku lho. Ya beda. Lho, sitok digawe wong loro kuwi dhek njaluk wong loro kuwi bejo lho kowe. Aku ora seneng aku. Rasanya Apa? nyeda-nyeda. Maksudnya sempak niku napa Cahayu? Aku senenge Maksudnya Sempak itu bersama-sama itu Kompak. together. semangat ngono. iso tugedel berarti. Together. Kuwi lho. Udah. Tapi aku sengit banget iki karo Primus siji iki bocah. Ora Kowe kok dinei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Kowe wis lali karo aku kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe. Yo. Iki karo Krisnia kowe. jenenge bolo sinten to, Pak? Ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menang no tak ewangi ngono. Piye kaya ngono kuwi? Ayo, sak sirmu Jarene dhewe. arep mangkat bareng. Ora Jarene Arep yak-yakan. Ayo. Terus kowe iki ya ora totalitas. Kowe mangkat mau jare arep apa? Hah. Arep nyambut gawe bareng-bareng Nah, karo iya. aku. Tapi bener. mau kok gelem karo ono sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Heeh, seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Pak, Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. kowe pamitmu mau apa? Jarene arep sekolah, arep golek duit. Kok Kok sekolah? jarene kaya ngene iki? Kowe ngapusi dening aku sing wis Ora, tresnani kowe apa ya aku Syukur. kurang anggenku arep ngladeni kowe sapendene Syukur. apa ya kurang apa ya kurang anggonku Kowe kok malah kaya pitik talkon to Lah kowe iki. dipenceti kene kan iso bonekake. niki saged apik coba ya Masa? Piye, yo piye, piye? Wih, Wah nek putrane. ya Regane piro iki? Regane piro? apik to Anakku mesti demen iki regane piro? apik to coba diputer sak kono iso iki baleni nek ya Diputerne. lah ya Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Apa? Nabrak anu ku lho. Lah kakean leh muter kok. Delok. Jare lek diputer sisihno mlakune ya piring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare. Iya, jajal. Ya. Mas aku. Moh aku nek jare arep sekolah ya sekolah Ora ngene. Omongno. Ayo sekolah. Mas aku. Ora ngono kuwi malu aku malu Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane gwedi bareng kok nekat. nekat ora Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. alah mau ya mbok cedak-cedakke ngene iki ngono to nek nggon anune Ora. Elisa ki cemburu kowe Aku ora mau kena meneng ditomong. ae. Wong lanang mentra-mentre kowe iki. lanang kaya Loh, ngono kuwi apa Nangis ke lho, nangis ke lho. Malah guyu malahan. Nangis, guyu piye to? aku mendino Oh, tak nangis toh? masake lho awakmu raketangmu endok terus Endok kok endok. kaya kurang to Mas sesuk aku ora lunga-lunga kene tak bedake nah Wedakno pacakno sing resik nduk. Aku ngene iki. Aku arep dadekke apa? mah Lah kowe kok kadohan terus teko kene ra macak blas ngono kuwi sini-sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho, Nduk. Topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang nekat digawe ngono. Suwalan sik. Rumasang mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora cetha. Pitik iki lero ngono ki bakal masaku. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora
cetha kaya nah ngono kuwi dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa le arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus ya. Ning kosek. Yang aku apa? bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kon ndure kethek iki lho. Kuwi blasteran. Blasteran. Oh, berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah ya ki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti ki wae. Ya Allah, aku pancen wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kuwi. Kok malah kaya Sinchan to? Wis nang ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Iki kok bolongane gedhi to iki. Sik to, iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi? Lah dehem. Wis ngene iki. Dehem. Watuk. Terus aku kepiye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak, iki mangan mok kon budal sekolah to? Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sinden kok yo ngene ora. Sekolah lek macake ngono kuwi sing mulang sapa iki? Sing mulang ge nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Milih iki terus to. Senenono, Mbak, senenono. Aku kurang piye to? Engko lek nganti semaput piye? Ora. Direh-reh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang opo aku ki yo mung. Nang apa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni tak ya. gondeli kene lho. Dipeniteni ya. Aja engko nyubles ngono. Kok malah nyubles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Seneng kok seneng piye to ki? Lho kuwi siji desa siji cara. Mbak Elisa kan saka asline ngendi Pak sampean kae? Saka Toli-toli. Heeh, saka Tilo-tilo kuwi. Tilo-tilo, Toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli udah tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang to sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya bener. Kowe turu wae. Duk. Kowe meneng wae tak hapusane. Cilik radong ora. Cilik. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek sinden. Besok libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek MBG awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak njagakne MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Aku ditambanono iki aku. Tambanono. Lek ku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng apa piye ngono ya. Yoga. Lah apa? Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Terus? Telinganya lebar, talinya panjang. Berbunyi. Ya ora muni. Mejen ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kene. Oh iya. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan Kudu mencolote kuat, dhuwur. no. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kene. Lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyem tasik kuliah no, sampun punya putu. Kok punya putu, Bro. Sapa ngerti ya. Kuliah no. Tesih kuliah. Semester pira, Mbak, penjen? Semester kata. Kata. Kali 12 doso. Loh. Lah kowe Kali 12 dosa ki opo? Di atas 20. Di atas 20. Oleh lek 11. Bareng kowe? Kowe kuliah ning ndi? Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Aku isih paut tok. Mas aku paut angger mulih ngrenteng ebegine kancane digo mulih. Ya ben. Ya, genjreng ya. Mas Ted. Nek mung keri-keri sing penalo. Iya.
Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek nggenjleng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Pel. Oh, umuk. Lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben Semene sampean colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya Lho kuwi berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter kok. Tahu kok mbiyen ki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi dung medun langsung ambyar nyeprok. Anu mbang api ya, Mbak. Aku. Lah diaturke dulu-dulu mapane mbogem gura Kediri. Saben bengi. Ayo. Nyawa. Ra groso. Mencolot tok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ra krasa. Ora. Le melumput. Melumput. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Rumahku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan ke. Aku Ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. Yen memajang. Yen memajang. Sing cetha. Lah opo ngomong apa? Artikulasine. Kowe iki ora memajang. Lah opo? Yen memajang. Yen memajang. Memajang. Masih kowe ngono aja mok critak-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe omong apa kuwi. Bene aja mok omongi. Aja mok omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro janur kuning Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Kono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki jenglenge niki lho, Pak. digenake sing misle apa? Ayo. Sing jenglenge niki. Wah nu genjlenge menggak-menggok ngono ta. Lah nggih. Ngono. Kono menenge kene mleset kok. Lah ya energik kok ya Mbak Elisa Lah ki iya, berarti energik. piye aku kon meneng? Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madep. Madep endi? Ngono. Bah, iya. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Tenan pengen. Ngawur heeh ora le kok ya ora cetha. Kembang wae Pak, apa? Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Iki kok ora mangap muni aku Ora mangap. muni iki Tanpa mangap lho, rumah tanpa kamu- mengo lho. kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. Mangap kok. Lah, Lho. mangap Lambeku. Omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho, iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha ngono. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Endi? Mas Uncek. Ha. Ha. Oh, lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Gah aku kowe rumah aku. Kowe iki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah aku. Gunung piye? Lah piye? Ora tekan. Rodo mumbul sithik. Anu to kowe wis kowe. Amit nggih Pak nggih. Eh? Amit nggih. Amit arep nendi kowe? Eh, Arep nglangkai aku apa teko kaya
Mboten. Sing rumah endi amit. Mboten kan kula ke mriki ajeng jenggleng mriku wonten lho. Oh tak kira liwat kene. Mboten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih, ke. Seru maju pirang meter anu mencolot munggo. 10. Wah, edan, edan. 10 meter itu kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana tiba langsung moncrot ki kok rencana. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisrui ora kok. Lah sing kesro ki pikiranmu kaya angger nyawang ucek nyawang kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil agak. Ora nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet kok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jenggleng Ya. kene. Pacitan. Oh teko iki. Ayo. Gagahan. Wot. Gojreng wis ana. Oh, padha cekan. Ya. Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik momong adike. Nah. Perang-perangan kok ngene iki lho. Oh. Demen kowe. Demen Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye Mas Sam kok lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur Suara gajah panglikul. Suara gajahnya piye? Rumah saku. Jaran kuwi ta. Tapi nek unceng ngene iki mangga pantes rumah saku. Sekali tempo mbok yo nggawa anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Lah napa Janjine to? rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye critane? Mula wau jare ke ngomah niku nggih utuh. Lah liwat tol, gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedak-gedek mawon kok. Suse mengkeret. Wo mungkret. Mungkret. Bener nggih? Panas udan. Piye Mas janjine kepiye? Congos-congos, copet-pet-pet. Parian ya. Neng Kediri golek gabah. Neng Kediri golek gabah. Bu Hajah Rumini Wajah rumini. muga selalu berkah. Amin. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok? Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padane kowe kaya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni yo. Iya. Bener. Lah nggih. Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kaya. Ora mungkin. Parian Mbak. Neno Mbak Elisa. nano. Ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki. Terus Nek aku ya lho. iki ngono ta? Iya. Ana bocah mini. Mini. Hah? Senengane dolanan. Hah? Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Pinter. Saiki gede kowe. Yo. Apik. Dereng. Urung to? Dereng. Aku urung. Sik ta. Piye? Urung pari ya. Ora, sampean dahar apa? Dahar pecel to, Mas? Nggih. Layak aku mambu pecel iki. Mangan pecel Dek. Ora kandha-kandha kancane mbok diwehi. Lho, lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Lho, mambu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Weh, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbah. Adahe kok kedimen to. Mbah iki mbah weteng mbah sampah wae. Kok mambu batang, mangan batang. Mboten. Lho, lha ndi ambune iki? Gek jenengan ki ambak kok. Iki lho, tiba iki. Biyamu. Bocah kok arep ndelokne kancane.
Ana sapi. Oh iya iya. Aku lho tak parikan. Iya iya, pari ana. Wong arep parikan sithik ya, ana apa? Ora sida. Ora parikan. Lah ngono ngambek nesu. Aja nesunan Mas aku. Ana sapi. Iki ning panggung lho, sapi mok gorene lek nylintaki sinden-sinden. Sopo sing arep tanggung jawab? Parikan nih. Lho lek ayo ning aja sapi to, sapi mok gawa rene kaya. Alah. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketok men nek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kowe kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe kok mek badhokan tok to aku. Iki apa-apa tek kleru to. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener, iki bener. Bener kowe njunjung marang ing wang, bener. Wah, ngono kuwi, terus. Ana rudi. Ya. Tak anggap bener ngono. Ditali kawat. Kacar iki. Wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni cacah ngono ya. Parikan Pak, parikan. Iya, terus dalu manut sampean. Ana rudi ditali kawat. Iya mau taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Nah. Panas udan panas lengaling. Capek. Gamelan demit. Ngitan bali ngulon iki tenan apa guyon Keong mas akan til mas Keong ngono lho. Wis. Kok panggamu pamer nih to. Lah napa pupuk dawa tak pamerke. Kok lek anyang-anyangan lho, kareti kene. Karetono. Nek wong biyen ditaleni Kene, damen. engko ben gak pipis sembarang. Kowe mesti kebayangke sing ora-ora kuwi. Modele Elisa kaya demen. Wes tale. Kapokmu kapan kowe? Tak tanggung sewengi kowe. Ngempet. Najian. Ya. Agak karo joget. Puncak. Aku. Nadian. Ben kapok. Ngeten iki kan tok-tok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae, bacut meneng ae. Ya wis ora apa-apa. Jane nek cara anu tali iki malah bingungne lho, Mbak. Sekali temo mbok disetrum langsung. Wonten mariku. Enek kabel muncek ngono. Boten sak disetrum sampe tak mati dhewe. Santai ae to, Pak. Nadian wadon sarta ayo yo inu mane banyu caping gunung wong ayu zaman berjuang jere kelingan minta openi ning saiki sing rukun wis menang wis menang
tenan ya Mas Uncek. Kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gebrobyos ya. Tolong dilapi to Mas, dilapi. Lapono. Mbak, enten tisu, Mbak. Golek tisu nggih apa? Anu, Uncek pilek. Mboten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Diji kok mbok dilapi dhewe lho. Dilapi cepet. Heeh. Anu lho, Lek. Kok ngono ngelapi kecete iku lho. Kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Heeh. ya ngene ra tekan. Piye? Lah mosok ngelapi sagedokku. Tapi ya aku medhot. Dodok. Beh. Ngelapi njaluk disyuting. Loh. Ngene iki penggemare Mbak Elisa do muring-muring kae ngene. Heeh. Kene kon mau kon iki lambe. Lambe lu. Lambe isor grono. Aduh ya. Ngisor iki kon gulu. Gulu? Wae. Aja ditekek lho. Aja ditekek. Boten eman-eman ditekek. Mas aku. Alah, kowe kok ya keringetan to, Le? Oh iya, genti lah. Yo. Elisa ki cara wis ndek anak nogati nang karo anake. Karo cah cilik. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar ki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Apa sok ngelapi cangkem teles. Lah teles sok cangkeme. Wis cangkem teles ya rasa dilapi ya. Lah piye? Kaki aku Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. Tilakku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Golek kangen karo Mbak Elisa dibuka neh. Alah wong tisu kok. Wong tisu ki kok nek banyu iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lapono sing gender kayak jajak ya. Mah aku normal kok. Neno. Sekar bisa nyawa. Sekar bisa nyaman. Ilan yo toyo pam rokem gula berdiri kaya ngene iki lho semangate Uncek. Elok. Nitik cilik senengane sobo gunung. Wah. Caping gunung. Oh, mayung gunung. Lho, omahmu gunung to? Gunung, Pak. Enek kawahe apa ora? Mboten enten. Lho, weh ono ya. Amah. Saku. Kawah adi hari-hari. Oh, lah iki jenenge adi hari-hari. Kakang Kawah kuwi lho nggo kacamata Mas Nanang. Lho, iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Nanang Lah, Merem. Nanang Merem. Nah. Oke. Iku ya kenal to karo Mas Nanang iki Wah, sampean. niku ten pundi-pundi wayangan wonten niku. Mesti ana, panjenengan seniman ulung kok ya. Penggemar ki ya. Loh, seniman itu Swantene seniman. nggih sae. Sae. Heeh.
Aus. Sekar bisa untuk desa. Yo. Rejo. Mbak, penjan pinarak kene sik, pinarak kene sik. Nah, tak selingi sawetara. Modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Modus padune gen cedak. Dalang iki wenang ngatur kamu tuh, iki mimpi. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono. Mulakno kowe dadi kadal karo walang. Nah, Mbak Elisa ben lungguh kene. Uncek kowe golek nggon sing apik, golek nggon lungguh ning ngarepe lampu syuting kae. Rasaku. Iki tak selingi karo Meme ben jumeneng Mbak Meme. Mriko pesinen saking Malang. Nganggo spot. Ceko. Ut. Oh ah. Loh. Jackson dah. Jackson. Oh. Dina iki aku ora ngidung. Nah, dadi ora usah ngidung, Cak. Lho, nendi uncekmu? Kuwi lah, Ora urung ya digoleki. Mau kan lunga. Nesu, Elisa lungguh kene nesu. Mbak Oh, Elisa ning kene nesu. Ora aku kan manut kon golek nggon. Cembubur kowe. Cemburu. Cemburu. Lho ngakoni to, Cembubur. Lah yo ngakoni kowe, yo. Cembubur ta kowe? Cemburu. Lho iya to, omongi kok. Lu mas aku ngakoni dek, ngakoni. Piye to? Kowe lungguh ning kene penak apik lho. Apik lho, kok penak apik. Iki Mbak Meme. Meme. Meme napa? Meme pegabah napa meme? Meme. Klambi. Gerih. Ben rada asin. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu mumpung sowan mbogem. Dek muni cangik ne cangik. Cangi. Heeh, wong ayu ki mri ngono kuwi. Beda bojomu kowe muni cangik ne cangak. Kuwale. Cangak ula apa piye? Mas aku nembang sing versi Malangan lho jajal sekali tempo. Kae mumpung Pak B, tolong Mas Puji kae. Ha, jangan tindak rene. Ha, Mas Puji mumpung Kang Romo rawuh pengendang the best-nya Malang menika Mas Puji menika. Oh, kata. Nah, nyuwun pambiyantune mumpung bengi iki nunggoni Kang Putra. Lah, Mbak Meme menika. Mbak Meme iki putrane Pak Puji menika. Pak Puji. Oh, alah nggih. Coba apa mau nembang ngaten ana Karangkates, ana Gubuk Asmara, manut panjenengan ning sing ramban pertama di semi Malangan kaya winginane. Nah, Karangkates mawon. Nah, nyuwun tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji menika. Wah, pengendang hebat. Kowe kan jaman aku nong sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah. Dadi sinten-sinten mawon dikendangi niku. Lho, piye? Ngendangi wayang penjari bisa mbiyen rumah saku. Ayah yang luar biasa. Iya, wis pokoke tepuk tangan buat Mas Puji. Tepuk tangan, tepuk tangan. Kula saged nyinden ngeten iki nggih. Ayah tercinta. Uncek ya kudune bersyukur kowe iso ndagel ngono kuwi ya mergo mik. Kowe kudu terpi. Nggih boten. Lho kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho. Meme matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo mik. Kowe iso matur suwun kali mik iki. Lah ora nek mik terus swaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Nggih, nyuwun pambiyantune ya Mas Puji mumpung panjenengan melu wongon dalu menika. Tembange napa Nduk niku wau? Karangkates. Karangkates. Oke. Digarap cara semi tayub Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibajutne kaya piye? Digrengsenge mawon. Oh, ngaten. Nggih, siap-siap. Gamelan nyel. Pemusik diem. Ya. Nganggo balungan. Pemusike kula aturi ngerokok ngantos klepeken nggih. Aku wis muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa kaya.
Iya. Dek anyel karo aku dek. Nah. Ya Karang Ates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Ah. Aku kudu joget lho, Cek. Lho. Lho, aku kudu ngene. Jeneng aku krungu kendang. Diselmune jeneng joget. Oh. Lho. Suara
kasih Meme Binarak Rumiyin. Iki sejenak awake dhewe ngrungokke tetembangan Karangates Gagrak cara tayub Malangan iki mau. Wah, apik. Sinembang Mas apa sing ngendang Pak Puji. Terima kasih Mas Puji. Wis pokok sehat selalu lah. Beliau pengendang hebat saka Kalipari. Mbak Elisa. Tak goleke kanca karo Putri Sartono engko nembang wong loro napa untuk panjenengan. Kene mbokmu ngateka. Engko uncek sing nyiarne. Wis pokoke uncek kan yo sapa-sapa disiarne ta kowe. Nggih. Sapa-sapa nyiarne kowe ta? Nggih, mboten. Kok sapa-sapa nyiarke kulane kula. Lho maksudku kok ya. Ya kene. Kene. Nganggo spot apa manut cah-cah? Manut kanca-kanca. Yo. Oh, balik. Ceko kuwi ya. Oh. Kendangane Mas Puji kaya. Loh. Pemusik arep mijet apa? Tak ceko-ceko. Jenenge senenge gawe-gaweke kanca. Napa? Kok mirip ngoten nggih Waranggono kalih niku? Lho, mripatmu ki sajake wis tempuk apa piye? Mirip. Lah nyawang beda kaya ngono kok mirip ki lho. Pasuryane mirip. Iya kabeh wong duwe pasuryan to. Lah nggih. Ketoke Mbak Yu Adi. Yen ra sing enom karo sing tuwek ki sok. Apa? Ora yen ra sing enom karo sing tuwek. Apa? Sing enom kali leh tuwek. Sing enom sing ndi? Sing enom niki. Sing enom sing ndi? Niki. Sing enom sing ndi? Kowe arep. Baleni tembungmu. Ayo arep ayakan kowe. Anu sing niki. Sing ndi? Senenono. Kowe arep ubub-ubub kowe. Niki. Kowe arep adu-adu pitik kowe. Ayo. Ini Ayo. Arep tumbak dicucuki kowe. Hei, ora nek sing nyurung kok Ngawur. Ora cocok. Ora mbok surung to? Surungan. Kene sing nyurung kok. Ben nyapa lek disuruh. Nyol-nyol. Gak apa-apa. Lho kok guyu to? Dek kok guyu dhewe to? Guyune kok apik ta? Baleni neh. Mah. Coba petung karo Mbak Elisa tembangin apa anu Siarno, Rono. Kowe ning tengah kono nyiarne, cek. Weh jan wong kok. Iki lek golek sepatu ning ndi le? Enten kebon, Pak. Enten toko. Padha sepatu enten toko. Mas aku. Lah iki anggere dolan nggonku mriki tak anu sandale anakku mriki tak delik-delikne kok. Mulih digawa. Alah, mong sendal jepit ya. Dalang kondang laris urus sendal jepit katut to leh. Udat-udat niku lho. Sandal jepit ki anggitmu ya penting kok. Sandal jepit ambak enek sandal jepit ora enek jepite ya ora dadi sandal. Yo Siarno tembangin apa? Nduk. Anu minangkani pamundutan mau Lestari. Lestari nggih. Oke. Lah tangi to, Bos. Uncek wis tangi to iki. Kaget. Jare budek nek kaget iki. Langsung budek sok kaget. Yo si Siarne cek sing apik. Baik Bapak Ibu dari berbahagia. Bapake sapa, ibuke sapa? Loh, pripun to? Lah piye mok celuki kabeh bapake sapa-sapa rene terus piye? Sugeng dalu. Sing ngarani Kiawan ya sapa to, cek. Iki ya bengi to kaya. Piye to ki? Yo, para pamirsa. Ya wis tutukno. Ampun. Piye kok malah ampun iki? Kowe iki bareng ora tak paido malah ampun ya. Lestari dikolaborasi garap anu pemusik karo pengrawit didu. Ya lah Garap. mosok ya didu iki lho. Kaya jago mawon didu. Kabisane. Untuk warga masyarakat Bogem. Mesake niku nembe dahar niku lho. Yang apa? Lah niku nembe dahar niku lho. Lah nyang apa ta? Lah mengke nabok lho piringe mencolot danten pripun? Lho kanca-kanca iki kulino totalitas. Angger bar dahar ngono kuwi enek tabuhan dhek goleki total tinggi ngombe ngono. Total to ombe kae. Heeh. Totalitas. Yo, apa jenenge? Lestari. Lestari. Countring.